Tasnya, kedik mimi tasnya.
sing ditembangi. Mama Eros wong babakan jaya dewek. Mama Eros jalani nok suntini calon tuan rumah. Nok suntini nok nana angel anake mayi wong nagra. Aja lo pigaming lamun bunda Erohim minangkane bekas majikan papai Bilqis mimie Bilqis wong pengauban dewe imani wong seduluran rabat kanan islamase jumbok tuan Yasmin bekas majikan wong Majasi sesepuh langgan Masari papa Yuda kedik sing ditembangi. Sing duwe nok jinse papai Yuda
Papa Yuda sing duwe telaga sari. Sarang papa ngenge rapi ye kedi kajalani seumure. Mampan anak paribasani kembangin jerdi kewer-kewer pesin denen jaluk disawer. Gundam-gundam baik di paidalan kanggo mama tuan rumah. Kanggo kang kaji ono, kang kaji ono, kang kaji ono, nyaturaken matur kesuwun. Kang kaji ono, kang kaji ono, mama tuan rumah, mimit tuan rumah, mimit tuan rumah, mama tuan rumah, mimi kaji kuslina, nyonya prigel sing duwe gabus rong. Mimi tuan rumah, mama tuan rumah, sesepuh langgen sari, sesepuh telaga sari ekdi. Basane godong joar kanggo jamu kenanga campur melati. Bung sabar awak kelemu kadar duanya ora digawa mati. Sing sabar lan panarima bung sabar langka alami. Ya mimi kaji kuslina, mama rapi, bunda dinda rapli, nok suntini mbok tuane Yasmin, nok nana enjing. Mas Wawan bos TIP kedi dalan-dalan. Duh, eling-eling mangkene mingkang di bumi anan. Apa warasomu minangkane sedulure BRI dewe. Sarang bapak nilak mai kedi, bapak remol kedik, bapak remol, bapak remol. Sesepulang gensari dewek ngaturakin matur kesuhun bapak remon abah warsoe kedik. Sarang mamai rapi kedik, mamai tasya mimie tasya kang kajiono kang wawane kedik. Eman sayang selawase ya mimi kaji carini sing duwe nok jinse. Bok tuane Yasmine kedik bekas majikan, bapak e Bilkise kedik, ayah e denok, bunda e denok. Ari Aditi Papa dia lestari ya kedik minangkan ikan tarnya bener. Aduh
ayah denok bunda denok mimikan cicari ni sing denok cinsa mas laman bos PIPK di kanggo mimikan cikus lina nyonya prigel sing gue gabus teroma mama tuan rumah mimik tuan rumah ya kedik sesepulang gensari mama luralan gensari ya kedik aduh Oh, God.
Bismillahi mimiti muji maring dhatsakan amur baning kumadi sanunggaling dhat pangurat derajat dhat purbaning rat purbaning jagat pangersa prapta Allahu a'la dhat cipta cahya nur rasa. Salawatan salam mugia hamba jubili dumateng sosok jalma pinilih inggang kasabatan mustikaning bawana segaring jagat pepayung dallah penuntun umat kanjeng Nabi Agung Muhammad kelawan netepi sewijining syariat yang burul umat di Ainir Rahmat. Sabit urut Ronsianeng Adigara melepet datang sinerat Kintakawara serat sedahan jejering kawitan Magelaran dinarang pembagia hajjaruana pinuri purwa madya wusana konjugatur dumateng para sepuh ingkang sampun rumawuh kula setabuh serubuh ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terap silaneng ngatur kinaria amunggel kawi rinenggo sagunging pamiwahan winantu ing karaharjan Bapak Edi Sudarno Ibu Rakem sekeluarga inggang kula hormati para sepuh pini sepuh katut aji sepuh tokoh masyarakat tokoh agama ingkang rinten pantara ratri tansah manegas werdining pustaka suci panuntuning jalmo jalmi utami ingkang kula hormati para priagung pangreh pangembating praja satrianing nagari bapak kubu langgeng sari seperangkatipun katut sedaya para purna karya bakti satu husabudi ingkang kula hormati poro pengayom lan pengayom widadanir wikara praja gapuraning raharja bapak tim keamanan saking perwakilan polsek atanapi korap katut sawaringin kukubing jalmi ingkang kula hormati hadirin poro rawuh ingkang sinang sang ketunggon agungipun waton rahayon ingkang sami samia dipun ki nurmatan lumaku kalian lumampa pambedah sastra tembung pibara seni sandiwara sang bintang pantura bina remaja indah maksi setia tansah ngebakti dumateng tri semara bakti seni pagem budi seniman sejati lelandesan lati ati dalah pakerti wonten dateng selabete warsa kalih ewu sangalas dumugi dateng warsa kalih ewu kalidasa sang bintang pantura bina remaja indah maksidipun pimpin dumateng sanunggaling sinatria putra adidharma den anom Uus Kusnara sinarang penanggung jawab Satria Maja Kinasih Kang Guwu Doni Damara Haji Supagi Putra kalian pepayung piningit Jogorogoso Bapak Aibda Fuji Mulyono saking selabeting praja kukupan waringin Polres Indramayu ugi maksi jumeneng
datang sanggar lingkung seni kejawen asli gapuraning praja rahayu bumi segandu desa Majasi kecamatan Seliyek kota Mangga Indramayu. Hadirin para rawuh ingkang sinangsang ketunggon agungipun weton rahayon ingkang sami samiyadipun kinurmatan jejering kawitan urut reroncian adikara dalu puniki badhe kula awiti kelayan sanunggaling pagelaran seni tari karawitan. Wontenipun pagelaran seni tari karawitan dalu puniki badhe dipun baktekaken sinareng Pambagja Harja Yuwana putri Kinanti nak Mas Ayu Novita Suwari ingkang badhe anderekaken pikarsa prapta lingkung budaya seni punika wontenipun gending pangrawit Asmara Langit ingkang embabar mawurah sesarengan nayaga bina remaja indah ananging kangge nedah sepi wancining dalu badhe kula iringi kelayan tembang rahayu Kidung Purwaganti Wibejang Waluya Basuki ingkang badhe dipun baktekaken sinareng juru kawi tunggal Pesinden BRI boten sanes malih ngalenggahipun Nyimas Ayu Haja ini Darini Warnita. Kulino yo mes wana-wana
sing wangi. Jangan ragane pak angge
panggo nok kudu sing ana ning Taiwan nok nana enjele kritik ana ke mayu yi wong nagrana nok suntini calon tuan rumah kanggo nok tiense mimik kaji carinya di mas lawan bos PIP ayai denok bundai denok aja lagi wong pecik pasti Jono dewek aja rok digaweng lamun nyonya prigel sing duwe gabus rong milik kajiku selinanya kanggo papai bayu sing duwe sumur gali emane wong peduluran ya milik kajiku selinanya ora pegang William ketua kematur kesungun nok lulus singana ning Taiwan mamai rapi ya kedi apa warso sesepu BRI sarang bapak remolek di mama mini tasnya aja nok di gawe namun papa yuda wong becik pasti ketitik bapak nerahmat papa satria ekti bapak tuan Mika ayo ekti sing ditembangi bapak tuan Mika ayo ekti aja nanti selawase mamai rapi bundai rohim wong pengauban bok tuan Yasmi yang ekti bekas majikan wong majasi aja nopi gaweng lamun janin lahir mungkin yang batin pasti ngakui bapak puji pelindungnya BRI dewek singeman ketuli manis sing melas ketuk melasi papa yuda aja ngelamun semplah yang nimpian duh sempla yang nimbang murup mancur cahayane indah lan murni mama kaji ono nok lulu papai William papai Bilkis wong pengauban iman sayang mama Tasya mama tuan rumah tuan rumah mama lurah langgeng sari sarang mama kue gede alon-alon tadi wangaton bagian alon asal prakon bagian alon asal prakon mimika cicari ini sing duwe nok jenis sedewe bok tuane jin sekedik bok tuane Yasmine kedik minangkane wong majasi bekas majikan bunda rohit bos susu kambing etawan bunda denok wong dongkan ayah denok kedik sing paling eman lan sayang
dinda rapriya ketik aja lalu Mas Dedi Firman saya ketik dinangkan ekang dikembali orang lali wong meduran kacang dawa witi agung yen wang sul malen kangen aduh alam. Godong murah singepangi gaweng gagas ngatine gaweng gagas ning pikiran eling-eling mangkat eling ruming kang di bumi alam. Jono sindi tembangan tunggak jati pesalean arep nyandang model apa ketengar man sawurungan wong pasti ketitik ciriwan cipak jadiri ketulis kegawang janji ketulis kegawang janji mama tuan rumah sindi tembang Bapak William kedik Mama Kajiono Mama Etasya Mimi Etasya sesepuh BRI kedik Mama Eros Mimi Eros Alon-alon Alibato Papa Yuda bagian alon bagian alon. Wah!
Thank you.